Saking kadang-kadang NS campur sari. Pangaryo wonten Andita. Mas Abul, Mbak aku sing nyanyi sing tarik napas sing nyoteng. Ha ngapa? Ngono kuwi kesiseten. Ya niku Mbak Nova ya, Mbak manten Mbak. Mas Nova. Mbak No, oh Mas Nova sama Dek Okta. Ya. Kaya lagu ki mau sithik-sithik aja nesu. Heeh. Ora kena nesu. Ora kena nesu, ora gampang nesu. Dadi nek kira-kira saiki ra wis kekancengan tresno karo kuwi. Pokoke ya ana masalah sithik di. Heeh, kuwi dirungokke. Diselesaikan berdua. Dirungokke. Nek kene yo kono ibu-ibu. Ya Mas. Apa susah
legend. Heeh. Pokoknya saling pengertian. Pengertian. Heeh, pengertian. Iya. Wah, iki dari Aan Widya Suting. Aku nek kono kok Kayak Aan Production. ketok Piye? putih banget ayo. Wah, jan. Jan glowing, jasane gambare jan. Ora sah pupuran. Aku jane ora digawe putih apa-apa, Mas. Nek iso aku nek nggon gambar ngono aku Gawenan bluret, Mas. Ora. Oh, kepiye? Digawe aku ketok dhuwur banget ngono. Oh, ngono. Mbara manci. Nek ra iso ya jan wis takdire. Manci Oh, apa kon ngono. manci. Tak kon gawe sing dhuwur. Ya. Nggih, monggo. Aan Widya Suting. Apa kowe Nggih, Nggih, matur sembah Mbak Dwi nuwun. diaturke ingkang alus riyen nggih, Pak. Nggih, mangke nggih Pak nggih. Pelanggan-pelanggan riyen.